Jenengan sengit karo wong pelit tapora. Sengit? Jangankan jenengan. Wong pelit karo wong pelit kuwi pada-pada sengite. Soale wong pelit kuwi sing dipikiri mung untung karo batitok. Kula mboten gadah penyakit, jomblo kuwi langkah penyakite, Dok. Aku ngomong kaya kuwi, Bu. Ning sebelah aku semaur, Dok, aku ndek penyakit diabetes. Kira-kira wong diabetes musim corona aman apa ora? Dokter jawab, "Ya aman, Bu. Sing penting jaga daharan, aja sembarangan gone mangan." Oke, kuwi, Dok, nyelanyo sekalian takon, wong diabetes kuwi uli mangan donat apa ora? Dokter jawab, "Uli, wong diabetes mangan donat tapi mung tengahe tok, kaya kuwi, Bu." Lah karena kula pun direpit tes dan hasilnya negatif corona, berarti kula muncat-muncat teng mriki jenengan tengah jeng kula pun insya Allah aman. Mulane makene iki jane maskere mboten badhe kula buka. Soale kula nek nganggo masker niku merasa katon ayu nemen kaya Bu. Nek ngangge masker niku kula saged dipoto karo nyengir. Selangger dibuka maskere katon merongose. Nek menungso kon ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah nggih mboten saged. Kita saged sehat alhamdulillah. Wingi sinoso lockdown jenengan ora kerja, dagang pun jenengan kurang, ning iso kumpul karo keluarga alhamdulillah. Syukurlah yang menjadikan bahagia, bukan bahagia yang menjadikan syukur. Wong sing gedhe syukure ndadosaken bahagia. Kula sedawane corona nang omah ya mikir. Krungu-krungu jare bar corona panana krisis moneter maning. Nek menungso kon ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah nggih mboten saged. Kita saged sehat alhamdulillah. Wingi sinoso lockdown jenengan ora kerja, dagang pun jenengan kurang, ning iso kumpul karo keluarga alhamdulillah. Syukurlah yang menjadikan bahagia, bukan bahagia yang menjadikan syukur. Wong sing gedhe syukure ndadosaken bahagia. Kula sedawane corona nang omah ya mikir. Krungu-krungu jare bar corona panana krisis moneter maning. Lah karena kula pun direpit tes dan hasilnya negatif corona, berarti kula muncat-muncat teng mriki jenengan tengah jeng kula pun insya Allah aman. Mulane makene iki jane maskere mboten badhe kula buka. Soale kula nek nganggo masker niku merasa katon ayu nemen kaya Bu. Nek ngangge masker niku kula saged dipoto karo nyengir. Selangger dibuka maskere katon merongose. Dadak akhire kula nandur lombok, nandur bayem, nandur kangkung darat. Alhamdulillah mboten nandur buaya darat, Bu. Buaya darat ditandur gawe kering. Akhire napa tanggane kula panen bolet, ya kula ngrasakaken bolet. Kula akhire iso panen bayem, tanggane kula bisa kerasan mangan bayem. Jebule corona niki ngajak menungso kon duwe rasa empati. Tulung tinulung karena sami-sami tanggene tengah lockdown. Pas lagi lockdown masya Allah, kula monteng griya bingung pan ngapa, Bu. Wong pelit niku membahayakan sangat. Yang pertama, amrahum bizulmi, menyebabkan wong tumindak zolim. Zolim karo awake dewek, zolim karo keluargane, zolim karo lingkungane, bahkan zolim karo Gusti. Sebab sifat pelit. Dokter matur, "Ngene Pak Kaji Goyel turunan, aku akan meniliki kuping Anda." Sedawane diperiksa, Pak Kaji Goyel karo ngomong, "Pak dokter." "Iya nang apa Pak Kaji Goyel?" "Jenengan dadi dokter enak ya." "Nah enake keprimen?"
ora enak keprimen, Dok. Jenengan sing mengobati, Allah yang menyembuhkan, kon jenengan sing nampani duit. Aku sih ora maksa sampean. Jenengan pan bayar ya monggo, ora ya ora apa-apa. Tapi nek duwe prinsip bahwa dokter yang mengobati, Allah yang menyembuhkan, tapi aku sing nampani duit, yang jenengan bukan arep langsung menghadap Allah, ya silahkan. Ini rombongannya mumpuni. Nggih Pak, deki kula mumpuni sarombongan. Oh ya monggo-monggo mumpuni, silahkan mengintili kula kaya kue Bu. Cilacap langka bahasa mengintili. Hanya saya temukan di Tegal karena Brebes mengintili, you know.